Awit saking kepanggih kala wau kula sampun kesengsem kaliyan kasulistian miwah lelawanipun Dewi Mangga. Kula turun dipun taupaken kaliyan Dewi Mangga. Gusti perkara taupe mambang lan pemati disandhik kelwe bisa jaranan kadange pemati yo putraku Bratasena isih kayakti cicibahan tabat monomat kula pitados napa kersanipun Sang Dewi mila kangge tali kasih dawuhipun Permadi lan Mamba kula badhe peparing tirta pranowo ingkang kasiyatanipun saged ningali bangsa lelembut. Monggo kula aturi nampi tirta pranowo menika. Malikoho Sang Hyang Widi paring kanugrahan dumateng Sang Dewi lan Pandhawa.
aku lan kadang-kadangku kabeh kudu nindakake cegahan kang pamrentah. Sawise rampung pakaryan iki, agi-agi aku bakal ngoyok sira ya. Inggih Mas, kula lan panjenengan nembe kemawon pinanggih. Ora tau sing manah kula lan uga inggal kundur nggih Mas. Kula sanget angan-angan uga. Iya, Jeng, wong ayu. Saiki aku mundur pamit.